Al-maqalatu sadisata asyara utawi pengendika kang nomor 16 iku kila dawu kila. Kila den dawaken apa naibu fa'ilnya kila apa anasyahwa. Kila den dawaken apa anasyahwata dawu anasyahwata tusayyirul muluka abidan. Kila den ucapaken apa anasyahwata satuhune syahwat iku tasiruh atau tusayyiruh dadekaken apa syahwat al-muluka ing pira-pira ratu abidan ing budak. Abidan ing pira-pira budak. Syahwat itu, keinginan itu bisa menjadikan raja menjadi seorang budak. Atau jamak orang-orang yang menjadi raja bisa menjadi budak. Alasannya fa inna man mungko satune wong ahabba kang demen sapa man syai'an ing suwi-wiji wa mungko teman iku abdu dadi kaulane dadi budake syai'. Seseorang yang mencintai sesuatu maka seseorang itu otomatis menjadi hamba dari sesuatu itu. Makanya syahwat, keinginan itu bisa menjadikan raja menjadi budak. Wasabru utawi sabar iku yusayyiru atau yasiru dadekaken apa sabar al-abida ing bira-bira budak mulukan hale atau ing dadi pira-pira ratu. Budak dengan sabar akhirnya jadi raja. Alasannya li anal abda kala satune kaula hamba bisa beri kelawan sebab sabare abad iku yanalu mekoleh mendapat sapa abid maing barang yuridu kang ngarepaken sapa abid maing barang yuridu kang ngarepaken sapa abdu. Dengan kesabarannya bisa menaklukkan atau mendapat sesuatu yang ia kehendaki. Ala taro ana ta ora weruh sira. Ala taro, apakah kau tidak tahu? Ai ala yasilu ai tegese ana ta ora temeka apa ilmu sira. Apakah ilmumu tidak sampai? Tidak sampai pada apa ila kisati Sayyidil Karim maring critane Bindara kang mulya Ibnil Karim putrane Al-Karim Nabi Yusuf bin Yakub Ibnil Karim bin Karim. Nyatane Nabi Yusuf as-siddiq kang banget jujuri Ibni Yakub kang putra jalare Nabi Yakub as-sabur kang akeh sabare bin Ishaq Al-Halim kang Aris bin Ibrahim Al-Khalil kang dadi kekasihi Allah Al-Awwah kang akeh aduh Al-Awwah alaihimussalam alaihim iku muga-muga tetep ing atase Nabi Yusuf ila akhiri assalamu utawi keselamatan. Apakah tidak sampai ceritanya Nabi Yusuf pada kamu? Wa Zulaiha lan Dewi Zulaiha. Dewi Zulaiha itu adalah istrinya seorang raja.
Wa innaha maqasatune Dewi Zulaiha iku ahabba demen sapa cinta sapa Siti Zulaiha Sayyidina Yusuf Sayyidana ing bintara kita nyatane Yusuf ya Nabi Yusuf nihayatul hubbi kelawan kato-katoke cinta wa huwa utawi Nabi Yusuf iku yasbiru sabar sapa Nabi Yusuf. Nabi Yusuf tenang sabar ala makri ngese tipu dayane Siti Zulaikha wa adiyatiha lan oleh ngelarani Siti Zulaikha disakiti. Padahal yang ingin itu bukan Nabi Yusuf, tapi faktanya dibalik. Dibilang kepada Raja Mudzaffar bahwa Nabi Yusuf yang menggodanya. Sekalipun demikian Nabi Yusuf sabar, maka ia mendapat sesuatu yang diharap. Wal maqalatu sabi'ata asyara utawi dawuh kang kaping 17. Wal maqalatu sabi'ata asyara utawi maqala dawuh kang nomor 17 iku kila dawuh kila den dawaken apa tuba dawuh tuba ila akhiri tuba utawi bejo banget. Tuba utawi bejo banget sangat untung ail khairul katsiru tegese utawi kebagusan kang akeh iku liman kadhe wong kana kang ono apa aklu akaliman iku amiron dadi raja. Sangatlah beruntung atau kebaikan melimpah pada seseorang yang akalnya itu jadi pemimpin bagi dirinya. Biayu ketada kelane tadin nut biayu ketada mabni majhul kelane tadin nut dan ikuti apa bimuradi akli kelawan perkara kang den karepaken akaliman. Apa sing diikuti apa bimuradi akli apa perkara kang den karepi akaliman akal yang bagaimana al kamili kang sampurna. Tuba beruntung kebaikan yang banyak, kebaikan yang melimpah bagi orang yang akalnya itu menjadi pemimpin bagi dirinya. Wahawahu lan ono opo hawa nafsu niman. Wahawahu lan ono opo hawa nafsu niman. Ai tuba liman kana hawahu itu. Tuba liman kana wa hawahu lan ono opo hawa nafsu niman. Ai malu nafsi tegesi condongi nafsu niman. Artine condongi nafsu niman ilama maring barang tashtahihi lamnya yang kalau tidak dibuang repot artinya ilama maring barang tashtahihi kang kepingin apa nafsu ing ma. Nafsu itu cenderung pada sesuatu yang diingini gitu loh. Aimalu nafsi tegesi condonge nafsu niman ilama maring barang tashtahihi kang ingin apa nafsu iman. Tapi keinginan itu min ghairi da'iyati syar'i saking ora ono pengajak-ajak syariat. Ngajak-ngajak kesenangan pada sesuatu yang menyalahi syariat itu namanya nafsu.
min ghairi da'iyati syari saking ora ana pengajak-ngajake hukum syariat. Seulang kila beruntung, kila dikatakan tuba kebaikan yang banyak, limangkan aklu amiron bagi orang yang akalnya itu jadi pemimpin bagi dirinya. Wa hawa ulan ono apa hawa nafsu ni man iku asiron dan boyong, ditahan, dikuasai, nafsunya dikuasai, asiron dan boyong. Ai mamnuan tegese den cegah mindalika saking mengkono-mengkono matashtahihi, bisa mampu untuk mengendalikan, untuk tidak mengikuti apa yang menjadi keinginan nafsunya. Dialah orang yang melimpah kebaikannya, dipimpin oleh akalnya, sedangkan hawa nafsunya menjadi tawanannya, artinya bisa diatur, bisa dikendalikannya. Wa wailun utawi kerusakan, ay halakun tegese utawi kerusakan. Wa wailun utawi kerusakan, ay halakun tegese kerusakan bagi siapa liman ay syadidun, halakun tegese kerusakan syadidun kang parah, iku liman kate wong kana kang ono apa hawa nafsu liman iku amiron dadi penguwasa, iku amiron dadi amir, kehancuran yang parah bagi orang yang dikuasai oleh hawa nafsunya. Liman bagi orang kana kang ono apa hawa nafsu niman, hawa nafsu niman iku amiron jadi penguasa, jadi amir. Bi an arsala kalane to ngumbar, kalane to ngelepas tanpa kendali sapa wong ha ing nafsu ila mustahiyatiha, maring pira-pira perkara kang den kepingini nafsu. Itu kehancuran yang parah itu bagi orang yang dikuasai oleh hawa nafsunya. Wa kelulan ono opa kalimaniku aksiron den boyong dan tawan, sedangkan akalnya tidak bisa bergerak, tidak berfungsi. Wa kelulan ono apa kalimani kuasiran dan boyong, ay mamnu'an tegese den cegah, minnahwi tafakuri saking umpamane mikir-mikir fi ni'amillahi ta'ala ing dalam pira-pira nikmati Allah ta'ala. Dia tidak sempat untuk berpikir tentang nikmatnya Allah karena sudah dikuasai oleh nafsu. Wa bi azamatilan ing dalam keagungan Gusti Allah, itulah kehancuran yang parah itu. Kalau orang sudah dikuasai oleh hawa nafsunya. Wal maqalatu saminata asyra utawi maqalah kang nomor 18. Wal maqalatu saminata asyra utawi pengendika dawuh kang kaping 18 iku kila dawuh kila dendawaken man utawi sapane wong iku taroka lamun ninggal sapa man adunu baing pira-pira dosa, roko mung lemes apa kalbu atine man, peka hatinya itu tidak keras tapi lemes, tipis apa kalbu atine man,
Kalau sudah hatinya itu lembut, fayaqbalu moko nerimo sapa man. Fayaqbalu moko nerimo sapa man. Man atine man anasihata ing pitutur wa yahsyulan khusyuk sapa man. Wa yahsyulan tunduk khusyuk sapa man la krana nasihat. Kalau orang itu meninggalkan maksiat, maka hatinya itu adalah lunak, bisa menerima mau itu. Waman utai sapane wong iku taraka ninggal sapa man al haram ing barang haram fil mat'umi dalam barang kantin pangan. Waman utai sapane wong iku taraka ninggal sapa man al haram ing barang kang haram fil mat'umi dalam perkara kantin pangan wal malbusi lan perkara kantin anggo. Wa ghairi halal liyani mat'um lan malbus. Wa akalalan mangan sapa man al halal ing barang kang halal. Apa yang terjadi kalau pakaiannya, makanannya halal? Sopan moko bening. Sopan moko bening. Apa sing bening? Fikratuhu, pikiran iman. Berpikir untuk menambah keimanan. Berpikir ala masnu'atillahi ing atase pira-pira perkara kanthi gawe Allah, ing atase pira-pira ciptaan Allah. Berpikir tentang ciptaan Allah, masnu'atillahi pira-pira ala masnu'atillahi ing atase pira-pira barang kanthi gawe Allah. Semua ciptaan Allah itu ad-dallati kanu duaken ala ihya illahi ta'ala ing atase oleh nguripaken Allah al khalqa ing makhluk ba'dal mauti sawise mati, seperti yang terjadi asalnya tidak ada, kemudian ada, kemudian tidak ada lagi. Kalau tidak ada saja mampu mengadakan, apalagi sudah ada kemudian tidak ada diadakan, lebih mampu. Jadi ciptaan Allah itu menunjukkan bahwa Allah itu kuasa menghidupkan orang yang sudah mati, menghidupkan setelah mati, dihidupkan lagi. Adalati kanu tunu ala ihya illahi ta'ala ing adese oleh nguripaken Allah al khalqa ing makhluk bantal mauti dalam sawise mati. Dan lagi wujudnya ciptaan Allah itu ala wahdati lan tunu ing atase sifat suwijine Allah. Andaikan tidak memakan barang haram, yang dimakan itu adalah halal, maka pikirannya bening. Apa yang dilihat alam ini semuanya menunjukkan bahwa Allah itu akan menghidupkan besok setelah mati, dan itu menunjukkan Allah itu mempunyai sifat wahdaniyat. Itu adalah dalil. Wala wahdatilan ing atase sifat wahdaniyat Allah wa qudratilan sifat qudrati Allah. Wa ilmilan sifat ilmu ni Allah. Karena terlalu makan barang haram yang dimakan, maka setelah melihat langit, ya tidak tersentuh hatinya. Ya langit itu, tidak melihat siapa yang menciptakan langit itu. Lain halnya kalau orang kelihatan dompet, kalau lihat dompet langsung isinya. Kalau melihat alam, padahal alam ini menunjukkan adanya Allah. Alamnya yang menghalangi terhadap bahwa alam ini menunjukkan terhadap sifat kudratnya Allah atau kekuasaan Allah. Berarti alam menjadi hijab bagi dia. Karena kenapa? Karena pikirannya itu terkontaminasi dengan barang haram. Wadhalika temungkono tafakkur bi anta amala kalayan to angen-angen sapa wong bipikrihi kelan pikirane wong
tadabbaru lan ngangen-angen sapa wong bi akli lan akaleman. Ini akal yang bening itu, berpikir. Intinya pikirannya gimana? Allah satuna Allah Ta'ala wala iku dadiaken sapa Allah ing manut minut batin saking mani. Diangan-angan bahwa dirinya itu dijadikan dari nutfah. Firahimi dalam pelanaan, rahim ibu yang dalam pelanaan. Faja'ala mongko dadiaken sapa Allah ing nutfah alaqatan ing getih kempel nempel. Tsumma mudghatan mongko kari-kari daging kempel. Tsumma khalaqa mongko kari-kari dadiaken sapa Allah minha saking mudghah lahman ing daging wa adman lan belung tulang wa uruqan lan otot wa asaban lan urat wa saqalan nyikar sapa Allah membelah wa saqalan bedah sapa Allah laha krana mudghah sam'an ing pengrungu dibolongi wa basaran lan peningal wa angdoan lan pira-pira anggota badan. Setelah lengkap di dalam perut anggota badannya, summa sahala mongko kari-kari gampang akan sapa Allah al-khuruj ing metu lil janini maring bayi. Summa sahala mongko kari-kari gampang akan sapa Allah al-khuruj ing metu lil janini maring bayi. Mimbatni ummi saking wetenge ibu janin. Allah mempermudah sekalipun itu sudah ada tulangnya, keluar dengan gampang. Siapa yang membuat gampang? Itu Allah. Alhamahu lan paring ilham sapa Allah ing bayi. Alhamahu paring ilham meruwaken sapa Allah ing janin irtida asadi ing nyusu pentili susune ibu. Ing nyusune pentil susune ibu bisa ngerti cari. Waja'ala lan dadiaken sapa Allah ing janin fi awalil amri dalam kawitane perkara bil asnani lan tanpa untu. Pertama kalinya tanpa gigi. Summa ambata mongko kari-kari nyukulaken sapa Allah. Summa ambata mongko kari-kari nyukulaken sapa Allah. Lahu marang janin bayi yang keluar al-asnana yang pira-pira untu. Summa askutu mongko kari-kari merotolaken guguraken sapa Allah ing asnan. Mongko kari-kari bedol guguraken sapa Allah ing asnan. Wa azalalan ngilangaken sapa Allah ing asnan. Ing asnan inda sab'i sinana ing dalam nalikane umur pitu pira-pira tahun. Gerowak giginya gak ada, tangkal giginya semua ada. Mongko kari-kari balikaken sapa Allah ing untu. Tumbuh lagi maratan ilm ambalan ukra kang wene. Kemudian tumbuh lagi. Ini menunjukkan kekuasaan Allah. Wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah Ta'ala ahwalal abdi
pira-pira tingkai kaula ing pira-pira ahwalul abdi ing pira-pira tingkai kaula mutaghayyiratan ingkang ingkang min siwarin awit saking cilik berubah ila kibarin maring gede maring tuwa maring gede wa min syababin saking enom ila haramin maring pikun iku berubah Allah yang merubah wa min syatin saking waras ila sakomin maring loro wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah al-abda ing kaula kula yaumin ing saben-saben dina Allah menjadikan hamba setiap hari yanamu ingkang bisa turu sapa abad kula yaumin ing saben-saben dina yanamu ingkang bisa turu sapa abad wae tangi wae staikidu lan ngelilir sapa abad yanamu turu wae staikidu lan tangi yang menjadikan tangi tidur itu siapa ya Allah wa kadzalika lan kaya mengkono ahwalul abdi mutaghayyira syu'uruhu tabira rambutnya juga berubah wa adbaru lan pira-pira kukune abad kullama sakata ari kalane gugur kullama sakata ari kalane gugur minasaking syu'ur adbar kullama sakata ari kalane gugur minasaking syu'ur wa adbaru ja'a mongko bali Raja moko bali apa kulun minhuma syu'ur lan adbar ilama maring barang kana kang tinemu poma kembali lagi ulama sakata ari karani gugur apa kulun minhuma Raja ilama kana wa kadzalika lan kaya mungkunu rambut lan kuku al-lailu wengi wan nahar lan siang ya tanawabani iku gilir gumanti ya tanawabani wa kadzalika lan kaya mungkunu rambut lan kuku al-lailu wengi wan nahar lan siang ya tanawabani iku gilir gumanti huma ya tawabani iku gilir gumanti opo lail wan nahar kullama dzabari kallumo opo ahadu masalah sijini lail nan nahar ja'a mongko teko opo ala akhul kang weneh datang siangnya pergi malamnya datang siangnya pergi wa kadzalika lan kaya mungkunu lail wan nahar asyamsu tawi srengenge wan nujum bulan rembulan wasabulan mendung wal mataru lan udan kulluha utawi sekabiane syamas nujum sahabata tajiu iku teko apa kabeh wa tadhabulan lunga apa syamas nujum sahab wa kadzalika lan kaya bulan iku kaya mungkunu syamas nujum sahab al-qamaru utai rembulan yamhaku iku susut pudar susut apa qamar kula syahrin enam saben-saben saulan pudar-pudar atau susut-susut sumayata kamalu mengko kari-kari sampurna apa qamar
summa yanmahiku mongko kari-kari kegusek apa komar wa kadzalika laniku kaya mengkono-mengkono al-qamar yanmahiku ula syahrin al-kusubu te grahana li syamsi kadue srengenge wal qamari lan bulan srengenge grahana li syamsi kadue srengenge wal qamari lan bulan haitu yadhabu ilmu sikarane budal ilang haitu yadhabu ilmu sikarane ilang opo adau padange opo adau padange rembulan srengenge hilang sinarnya mati sinarnya bulan minhuma saking syams dan qamar summa yaudu muka kari-kari balik apa tau wa kadzalika lan kaya mungkuna mazkuran kaya mungkuna kabeh al ardu te bumi takunu iku ana apa bumi iku ya bisatan garing iku takunu ana apa bumi iku ya bisatan garing summa tumbitu mongko kari-kari nyukulaken apa bumi marotan dalam ambalan ba'da ukra dalam sawise ambalan kang wene semua itu apa yang terjadi itu adalah Waladhi mongko taidat Waladhi mongko utawi idat idat itu artinya Allah Waladhi mongko utawi Allah idat Waladhi mongko tedat kodaro kang koso sapa aladhi Waladhi mongko tedat kodaro kang koso sapa aladhi ala dalika ing atase mengkono-mengkono mazkur kulli sakabane mazkur qadirun iku koso semuanya itu alam semacam ini dijaga, ditata. Bumi yang mati bisa hidup. Semua itu adalah walladzi qadara ala dzalika kulli sakabne dzalika qadirun dan kang koso. Ala ihyail mauta ing atase nguripaken pira-pira wong mati. Ba'da panahim sawise rusake mauta fil ardi ing dalam bumi. Wa'alal abdi mongko iku tetep kaduwe kaula. Wa'alal abdi mongko iku tetep ing atase kaula. Ayub sira utawi ento ngakiaken sapa abad al-fikra ing pikiran ing mikir-mikir bidzalika ing mengkono-mengkono mazkur. Seharusnya hamba itu banyak berpikir tentang itu terus gitu. Tapi kalau yang dimakan haram ya tidak sempat. Justru begini nih yang menyebabkan imannya bertambah. Berpikir tentang semua itu menunjukkan kekuasaan Allah. Betapa hinanya dirinya tanpa kasih sayang Allah, itu larinya. Wa'alal abdi ayukatsiru ta'into ngakiaken sapa abad al-fikra ing mikir-mikir bidzalika ing mengkono mazkur keterangan wawiku
hatta yakwa sehingga dadi kuat apa imani abad bil bati kelawan diuripaken den tangaken saking kuburan ba'dal mauti dalam sawise mati wa ya'lam lan bisa niti sapa abad anallahi satune Allah iku ya ba'atsu bakal nangeaken sapa Allah hu ing abad dan bisa tahu yakin, maksudnya tahu itu yakin anallahi satune Allah iku ya ba'atsu bakal nangeaken bakal mencegah membangkitkan sapa Allah ing abad wa yujazi lan ambales amali lan bales sapa Allah ing abad wa yujazi lan bales sapa Allah lan bales sapa Allah ing abad bi amali kelawan ganjarani amali abad wala qadri kuwati imani mongko ing atase kadar kuwati imani abad wala qadri kuwati imani mongko ing atase sak kadar kuwati imani abad bidzalika klan mungkunu ba'ats ba'dal maut ba'ats hidup setelah kematian. Kalau dia itu kuat imannya bahwa dirinya itu akan dibangkitkan nanti ya jatahidu wala qadri kuwati imani bidzalika ya jatahidu iku nemen-nemeni sapa abad mempeng ya kita itu nemen-nemeni bersungguh-sungguh sapa abad pituatin dan pira-pira taat wajidina bin mukhalafat lan ninggal pira-pira nulayani di syar'i maring syara wallahu a'lam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-maqalatu sadisata asyara utawi pengendika kang nomor 16 iku kila dawu kila den dawaken opo naibu fa'ilnya kila opo anasyahwa kila den dawaken opo anasyahwata dawu anasyahwata tusayyirul muluka abidan kila den ucapaken opo anasyahwata satuhuni syahwat iku tasiruh atau tusayyiru dadekaken apa syahwat al muluka ing pira-pira ratu abidan ing budak abidan ing pira-pira budak. Syahwat itu keinginan itu bisa menjadikan raja menjadi seorang budak atau jamak orang-orang yang menjadi raja bisa menjadi budak. Alasannya apa? Innaman mongko satune wong ahabba kang demen sapa man syai'an ing suci-wici wa mongko teman iku abdu dadi kaulane dadi budake syai'. Seseorang yang mencintai sesuatu maka seseorang itu otomatis menjadi hamba dari sesuatu itu. Makanya syahwat, keinginan itu bisa menjadikan raja menjadi budak. Wasabru utawi sabar iku yusayyiru atau yasiru dadekaken apa sabar al-abida ing bira-bira budak mulukan hale atau ing dadi pira-pira ratu. Budak dengan sabar akhirnya jadi raja.
Alasannya li anal abda kana satune kaula hamba bisobri kelawan sebab sabari abad iku yanalu mekoleh mendapat sapa abid maing barang yuridu kang ngarepaken sapa abid maing barang yuridu kang ngarepaken sapa abdu. Dengan kesabarannya bisa menaklukkan atau mendapat sesuatu yang ia kehendaki. Ala taro ono to ora weruh sira. Ala taro, apakah kau tidak tahu? Ai ala yasilu. Ai tegese ono to ora temeka apa ilmu sira. Apakah ilmumu tidak sampai? Tidak sampai pada apa ila kisati Sayyidil Karim maring ceritane Bindoro kang mulya Ibnil Karim putrane Al Karim Nabi Yusuf bin Yakub Ibnil Karim bin Karim. Nyatane Nabi Yusuf as-siddiq kang banget jujuri Ibni Yakub kang putra jalare Nabi Yakub as-sabur kang akeh sabare bin Ishak Al-Halim kang Aris bin Ibrahim Al-Khalil kang dadi kekasihi Allah Al-Awwah kang akeh aduh Al-Awwah alaihimussalam alaihim iku muga-muga tetep ing atase Nabi Yusuf ila akhiri assalamu utawi keselamatan. Apakah tidak sampai ceritanya Nabi Yusuf pada kamu? Wa Zulaiha lan Dewi Zulaiha. Dewi Zulaiha itu adalah istrinya seorang raja. Wa innaha maqasatune Dewi Zulaiha iku ahabba demen sapa cinta sapa Siti Zulaiha Sayyidina Yusuf Sayyidana ing bindara kita nyatane Yusuf ya Nabi Yusuf nihayatul hubbi kelawan kato-katoke cinta. Wa huwa utawi Nabi Yusuf iku yasbiru sabar sapa Nabi Yusuf. Nabi Yusuf tenang sabar. Ala makrengese tipu dayane Siti Zulaikha. Wa adiyatiha lan oleh ngelarani Siti Zulaikha disakiti. Padahal yang ingin itu bukan Nabi Yusuf. Tapi faktanya dibalik. Dibilang kepada Raja Mudzaffar bahwa Nabi Yusuf yang menggodanya. Sekalipun demikian Nabi Yusuf sabar. Maka ia mendapat sesuatu yang diharap. Wal maqalatu sabi'ata asyara utawi dawuh kang kaping 17. Wal maqalatu sabi'ata asyara utawi maqala dawuh kang nomor 17. Iku kila dawuh kila. Kila den dawaken apa tuba dawuh tuba ila akhiri. Tuba utawi bejo banget. Tuba utawi bejo banget. Sangat untung. Ail khairul katsiru tegese utawi kebagusan kang akeh iku liman kadhe wong. Kana kang ono apa aklu akaliman iku amiron dadi raja.
sangatlah beruntung atau kebaikan melimpah pada seseorang yang akalnya itu jadi pemimpin bagi dirinya. Bi ayu ketada kelane tadid nut, bi ayu ketada mabni majhul kelane tadid nut, dan ikuti apa bimuradi akli kelawan perkara kang den karepaken akal iman. Apa sing diikuti apa bimuradi akli, apa perkara kang den karepi akal iman. Akal yang bagaimana? Al-kamili kang sampurna. Tuba beruntung, kebaikan yang banyak, kebaikan yang melimpah bagi orang yang akalnya itu menjadi pemimpin bagi dirinya. Wahawahu lan ono opo hawa nafsu niman. Wahawahu lan ono opo hawa nafsu niman. Ai tuba liman kana hawahu itu. Tuba liman kana wa hawahu lan ono opo hawa nafsu niman. Ai malu nafsi tegesi condongi nafsu niman. Artine condongi nafsu niman ilama maring barang tastahihi lamnya yang kalau tidak dibuang repot artinya. Ilama maring barang tastahihi kang kepingin apa nafsu ing ma. Nafsu itu cenderung pada sesuatu yang diingini gitu loh. Aimalu nafsi tegesi condonge nafsu niman ilama maring barang tastahihi kang ingin apa nafsu iman. Tapi keinginan itu min ghairi da'iyati syar'i saking ora ono pengajak-ajak syariat. Ngajak-ngajak kesenangan pada sesuatu yang menyalahi syariat itu namanya nafsu. Min ghairi da'iyati syar'i saking ora ono pengajak-ngajake hukum syariat. Seulang kila beruntung, kila dikatakan tuba kebaikan yang banyak limangkan aklu amiron bagi orang yang akalnya itu jadi pemimpin bagi dirinya. Wa hawa ulan ono apa hawa nafsu ni man iku asiron dan boyong ditahan, dikuasai, nafsunya dikuasai, asiron dan boyong. Ai maunan tegese den cegah mindalika saking mengkono-mengkono matastahihi bisa mampu untuk mengendalikan untuk tidak mengikuti apa yang menjadi keinginan nafsunya. Dialah orang yang melimpah kebaikannya dipimpin oleh akalnya, sedangkan hawa nafsunya menjadi tawanannya, artinya bisa diatur, bisa dikendalikannya. Wawailun utawi kerusakan ay halakun tegesi utawi kerusakan. Wawailun utawi kerusakan ay halakun tegesi kerusakan bagi siapa liman ay syadidun. Halakun tegesi kerusakan syadidun kang parah. Iku liman kate wong kana kang ono apa hawa nafsu liman iku amiron dadi penguwasa. Iku amiron dadi amir. Kehancuran yang parah bagi orang yang dikuasai oleh hawa nafsunya. Liman bagi orang kana kang ono apa hawa nafsu liman, hawa nafsu liman iku amiron jadi penguasa, jadi amir. Bi'an arsala kalnento ngumbar
Kelane to ngelepas tanpa kendali sapa wong ha ing nafsu ila mustahiyatiha maring pira-pira perkara kang den kepingine nafsu. Itu kehancuran yang parah itu bagi orang yang dikuasai oleh hawa nafsunya. Wa aklulan ono apa kalimaniku aksiron den boyong dan tawan, sedangkan akalnya tidak bisa bergerak, tidak berfungsi. Wa kelulan ono apa kalimani kuasiran dan boyong ay mamnu'an tegese den cegah minnahwi tafakuri saking umpamane mikir-mikir fi ni'amillahi ta'ala ing dalam pira-pira nikmat Allah ta'ala. Dia tidak sempat untuk berpikir tentang nikmatnya Allah karena sudah dikuasai oleh nafsu. Wa bi azamatilan ing dalam keagungan Gusti Allah. Itulah kehancuran yang parah itu. Kalau orang sudah dikuasai oleh hawa nafsunya. Wal maqalatu saminata asyra utawi maqalah kang nomor 18. Wal maqalatu saminata asyra utawi pengendika dawuh kang kaping 18 iku kila dawuh kila den dawaken man utawi sapane wong iku taroka lamun ninggal sapa man adunu baing pira-pira dosa. Rokomu lemes apa kalbu atine man peka. Hatinya itu tidak keras tapi lemes tipis apa kalbu atine man. Kalau sudah hatinya itu lembut, banyak balu muka nerimo sopoman. Banyak balu muka nerimo sopoman. Man, hati ni man ya. Anasihata ing pitutur, wayah syulan khusyuk sopoman. Wayah syulan tunduk, khusyuk sopoman lah krono nasihat. Kalau orang itu meninggalkan maksiat, maka hatinya itu adalah lunak, bisa menerima mau itu. Waman utawi sapane wong iku taraka ninggal sapa man al haram ing barang haram fil mat'umi dalam barang kang den pangan. Waman utai sapane wong iku taraka ninggal sapa man al harama ing barang kang haram fil mat'umi dalam perkara kang den pangan wal malbusi lan perkara kang den enggo wa ghairi halal liyane mat'um lan malbus wa akalalan mangan sapa man al halal ing barang kang halal. Apa yang terjadi kalau pakaiannya makanannya halal sopan mongko bening. Sopan moko bening. Apa sing bening fikratuhu? Pikirane man. Berpikir untuk menambah keimanan. Berpikir ala masnu'atillahi. Ing atase pira-pira perkara kang den gawe Allah. Ing atase pira-pira ciptaan Allah. Berpikir tentang ciptaan Allah. Masnu'atillahi pira-pira ala masnu'atillahi ngatasi pira-pira barang kang den gawe Allah. Semua ciptaan Allah itu ad-dallati kang nuduhaken ala ihya'illahi ta'ala ing atase oleh nguripaken Allah al-khalqa ing makhluk ba'dal mauti sawise mati. Seperti yang terjadi, asalnya tidak ada, kemudian ada, kemudian tidak ada lagi,
Kalau tidak ada saja mampu mengadakan, apalagi sudah ada kemudian tidak ada diadakan, lebih mampu. Jadi ciptaan Allah itu menunjukkan bahwa Allah itu kuasa menghidupkan orang yang sudah mati, menghidupkan setelah mati dihidupkan lagi. Adalah tikanudunu ala ihya illahi ta'ala ingatasi oleh nguripakan Allah al-khalqa ing makhluk ba'dal mauti dalam sawise mati. Dan lagi wujudnya ciptaan Allah itu ala wahdati lanudunu ingatasi sifat suwijine Allah. Andaikan tidak memakan barang haram, yang dimakan itu adalah halal, maka pikirannya bening. Apa yang dilihat alam ini semuanya menunjukkan bahwa Allah itu akan menghidupkan besok setelah mati, dan itu menunjukkan Allah itu mempunyai sifat wahdaniyat. Itu adalah dalil. Wala wahdatilan ing atase sifat wahdaniyati Allah wa qudratilan sifat qudrati Allah. Wa ilmilan sifat ilmuni Allah. Karena terlalu makan banyak barang haram yang dimakan, maka setelah melihat langit, ya tidak tersentuh hatinya. Ya langit itu, tidak melihat siapa yang menciptakan langit itu. Lain halnya kalau orang kelihatan dompet, kalau lihat dompet langsung isinya. Kalau melihat alam, padahal alam ini menunjukkan adanya Allah. Alamnya yang menghalangi terhadap bahwa alam ini menunjukkan terhadap sifat kudratnya Allah atau kekuasaan Allah. Berarti alam menjadi hijab bagi dia. Karena kenapa? Karena pikirannya itu terkontaminasi dengan barang haram. Wadhalika temungkono tafakkur bi anta amala kalayan to angen-angen sapa wong bipikrihi kelan pikirane wong wa tadabbaru lan ngangen-angen sapa wong bi akli kelan akaleman. Ini akal yang bening itu, berpikir. Intinya pikirannya gimana? Allah satuna Allah Ta'ala wala koiku dadiakan sapa Allah ing manut minut batin saking mani. Diangan-angan bahwa dirinya itu dijadikan dari nutfah firahimi dalam pelanaan, rahim ibu yang dalam pelanaan. Faja'ala mongko dadiaken sapa Allah ing nutfah alaqatan ing getih kempel nempel. Tsumma mudghatan mongko kari-kari daging kempel. Tsumma khalaqa mongko kari-kari dadiaken sapa Allah minha saking mudghah lahman ing daging wa adman lan belung tulang wa uruqan lan otot wa asaban lan urat wa saqalan nyikar sapa Allah membelah wa saqalan bedah sapa Allah laha krono mudwa sam'an ing pengerungu dibolongi wa basaran peningal wa andoan lan pira-pira anggota badan. Setelah lengkap di dalam perut anggota badannya, summa sahala mongko kari-kari gampang akan sapa Allah al-khuruja ing metu lil janini maring bayi. Summa sahala mongko kari-kari gampang akan sapa Allah al-khuruja ing metu lil janini maring bayi
mimbat ni ummi saking wetenge ibu janin. Allah mempermudah sekalipun itu sudah ada tulangnya, keluar dengan gampang. Siapa yang membuat gampang? Itu Allah. Alhamahu lan paring ilham sapa Allah ing baik. Alhamahu paring ilham meruwaken sapa Allah ing janin irtida asadi ing nyusu pentili susune ibu. Ing nyusune pentil susune ibu bisa ngerti cari. Wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah ing janin fi awalil amri dalam kawitane perkara bil asnani lan tanpa untu. Pertama kalinya tanpa gigi. Summa ambata mongko kari-kari nyukulaken sapa Allah. Summa ambata mongko kari-kari nyukulaken sapa Allah. Lahu marang janin bayi yang keluar al-asnana yang pira-pira untu. Summa askutu mongko kari-kari merotolaken guguraken sapa Allah ing asnan. Mongko kari-kari bedol guguraken sapa Allah ing asnan. Wa azalalan ngilangaken sapa Allah ing asnan. Ing asnan inda sab'i sinana ing dalam nalikane umur pitu pira-pira tahun. Berowak giginya gak ada, tangkal giginya semua ada. Mongko kari-kari balikaken sapa Allah ing untu. Tumbuh lagi marotan ilm ambalan ukra kang wene. Kemudian tumbuh lagi. Ini menunjukkan kekuasaan Allah. Wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah taala ahwalal abdi ing pira-pira tingkai kaula. Ing pira-pira ahwalal abdi ing pira-pira tingkai kaula mutaghayyiratan ingkang ingkang owah min siwarin awit saking cilik berubah ila kibarin maring gede maring tuwa maring gede wa min syababin saking enom ila haramin maring pikun. Iku berubah, Allah yang merubah. Wa min syatin saking waras ila sakomin maring loro. Wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah al-abda ing kaula kula yaumin ing saben-saben dina. Allah menjadikan hamba setiap hari yanamu ingkang bisa turu sapa abad. Kula yaumin ing saben-saben dina yanamu ingkang bisa turu sapa abad. Wa tangi wa yastaiqidu lan ngelilir sapa abad. Yanamu turu wa yastaiqidu lan tangi. Yang menjadikan tangi tidur itu siapa? Ya Allah. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono ahwalul abdi mutaghayyira. Syu'uruhu tabira rambutnya juga berubah. Wa adfaru lan pira-pira kukune abad. Kullama sakata arikalane gugur. Kullama sakata arikalane gugur. Minasaking syu'ur adfar. Kullama sakata arikalane gugur. Minasaking syu'ur wa adfaru ja'a mongko bali
Roja mongko bali apa kulun minhuma syu'ur lan adfar ilama maring barang kana kang tinemu poma kembali lagi ulama sakata ari karane gugur apa kulun minhuma roja ilama kana wa kadzalika lan kaya mungkono rambut lan kuku alailu te wengi wan nahar lan siang ya tanawabani iku gilir gumanti ya tanawabani wa kadzalika lan kaya mungkono rambut lan kuku alailu te wengi wan nahar lan siang ya tanawabani iku gilir gumanti huma ya tawabani iku gilir gumanti opo lail wan nahar kullama dzabari kan lungo opo ahadu masalah sijine lail nan nahar ja'a mongko teko opo ala akhul kang weneh datang siangnya pergi malamnya datang siangnya pergi wa kadzalika lan kaya mungkono lail wan nahar asyamsu tawi srengenge wan nujum lan rembulan wasabulan mendung wal mataru lan udan kulluha utawi sakabehane syamas nujum sahabat tajiu iku teko apa kabeh wa tadhabulan lungo apa syamas nujum sa'ab wa kadzalika lan kaya lan iku kaya mungkono syamas nujum sa'ab al-qamar utai rembulan yamhaku iku susut pudar susut apa qamar kula syahrin enam saben-saben saulan pudar-pudar atau susut semayata kamalu mengko kari-kari sampurna apa qamar summayan mahiku mengko kari-kari kegusek apa qamar wa kadzalika lan iku kaya mungkono al-qamar yan mahiku kula syahrin al-kusubu te grahono lisyamsi kadwe srengenge wal qamari lan bulan srengenge grahono lisyamsi kadwe srengenge wal qamari lan bulan haitu yadhabu ilm sikarane budal ilang haitu yadhabu ilm sikarane ilang opo adau padange apa adau padange rembulan srengenge hilang sinarnya mati sinarnya bulan minhuma saking syams lan qamar summa yaudu moko kari-kari bali apa tau wa kadzalika lan kaya mungkono mazkuran kaya mungkono kabeh al ardu te bumi takunu iku ana apa bumi iku ya bisatan garing iku takunu ana apa bumi iku ya bisatan garing summa tumbitu mongko kari-kari nyukulaken apa bumi marotan dalam ambalan ba'da ukhra dalam sawise ambalan kang wene semua itu apa yang terjadi itu adalah Waladhi mongko taidat Waladhi mongko utawi idat. Idat itu artinya Allah.
Walladzi mongko utawi Allah zat Walladzi mongko tedat kodaro kang koso sapa alladzi Walladzi mongko tedat kodaro kang koso sapa alladzi ala dalika yang ada mengkono mazkur kulli sakabane mazkur qadirun iku koso semuanya itu alam semacam ini dijaga, ditata. Bumi yang mati bisa hidup. Semua itu adalah walladzi qadara ala dzalika kulli sakabane dzalika qadirun dat kang koso. Ala ihyail mauta ing atase nguripaken pira-pira wong mati. Ba'da panaim sawise rusake mauta fil ardi ing dalam bumi. Wa'alal abdi mongko iku tetep kaduwe kaula. Wa'alal abdi mongko iku tetep ing atase kaula. Ayub sira utawi ento ngakiaken sapa abad al-fikra ing pikiran ing mikir-mikir bidzalika ing mengkono mazkur. Seharusnya hamba itu banyak berpikir tentang itu terus gitu. Tapi kalau yang dimakan haram ya tidak sempat. Justru begini nih yang menyebabkan imannya bertambah. Berpikir tentang semua itu menunjukkan kekuasaan Allah. Betapa hinanya dirinya tanpa kasih sayang Allah, itu larinya. Wa'alal abdi ayukatsiru utawi ento ngakiaken sapa abad al-fikra ing mikir-mikir bidzalika ing mengkono mazkur keterangan wawiku hatta yakuasa engko dadi kuat apa imani abad bil bati kelawan diuripaken den tangaken saking kuburan ba'dal mauti dalam sawise mati wa ya'lamalan bisa niti sapa abad anallahi satune Allah iku ya ba'atsu bakal nangeaken sapa Allah hu ing abad dan bisa tahu yakin maksudnya tahu itu yakin Allah satuna Allah iku ya ba'atsu bakal nangeaken bakal mencegah membangkitkan sapa Allah ing abad wa yujazi lan ambales amali lan bales sapa Allah ing abad wa yujazi lan bales sapa Allah lan bales sapa Allah ing abad bi amali kelawan ganjarani amali abad. Fala qadri kuwati imani mongko ing atase kadar kuwati imani abad. Fala qadri kuwati imani mongko ing atase sak kadar kuwati imani abad. Bidzalika kelan mengkono ba'ats ba'dal maut. Ba'ats hidup setelah kematian. Kalau dia itu kuat imannya bahwa dirinya itu akan dibangkitkan nanti ya jatahidu wa ala qadri quwwati imani bidzali ya jatahidu iku nemen-nemeni sapa abad mempeng ya jatahidu nemen-nemeni bersungguh-sungguh sapa abad fituatin dan pira-pira taat wajidina bin mukhalafati lan ninggal pira-pira nulayani di syar'i maring syara wallahu a'lam bisawab al-fatiha.